Nembang iso apa ora? Nembang ya iso no. Tenan apa ora? Lho. Lah kowe ki ra ngerti sing audisine Jakarta. Aku percaya nek awakmu tenan tau melok audisi, aku tahu. Audisi. Nek ora salah ning kok dangdut bintang tempura ku lho. Pantura. Kok iso tempura? Iso? Iso. G sak pinten, G G G. Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo mbokmu. Karo aku. Loh, aku lek karo kowe wis kenal karo mbokmu urung kenal. Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo aku. Lilene mati digepuk. Wah, mati medine iki langsung. Digepuk lho mati lho kuwi. Mati untumu pucet kuwi kok iso. Lilene digepuk mati cilik-cilik. Lagu nyok lagu. Oh iya iya cerot. Kata cerat. Lah wis ngelokna aku nyok. Dadi lilene mati digepuk, gepuk nganggo walesane. Suwe ora petuk, kocluk kok. Budal bareng omah lho kok suwe ora petuk, jajan mie ayam ya bareng wong loro. Tak jamudun lho engko. Lah nyapa? Tak setrum cangkemmu lho. Wong lagu kok dibantah lho. Ora nek suwe golek suwe ora petuk. Ati saya remuk. Ngono baleni nah. Pas. Kendal kaline wungu, ajar kenal karo aku. Lilene mati digepuk, gepuk nganggo walesane. Suwe ora petuk, ati saya remuk. Kepethuk mung suarane. Ya e. Jangkrik matamu. Kocok jangkrik no wong lho. Ya Allah Gusti, ini menungso cap apa nih, ini bocah kok iso. Lah ini jangkrik aku tak cocok nih gelembora. Cok, jancok. Piye tetah ini. Jangkrik ini maksudnya jangkrik genggong. Jangkrik genggong. Jangkrik genggong. Bojone gembleh udele bodong. Eh, kurang ajar lho. Lah nyapa? Ora tau, berarti tau nginceng bojoku kowe. Lah bodong ora e. Iya. Lah nek iso ya bales. Bales? Iya. Nganggo lagu. Ya iya ta. Si. Nadyan bodong bocahe ayu. Mas yo ayu gak duwe untu. Tak tukoke untu palsu. Nek iso abape mambu. Ngono terus nek iso. Najan mambu tak telateni. Memang gembleh enggak tahu diri. Enggak tahu diri banyak rezeki. Rezeki leh mung ngapusi. Najan ngapusi mobilku Grand Max. Mas yo Grand Max gegermu meyek. Geger meyek tonggo gak cuek. Memang gembleh rai gedek. Iyo. Lah aku mbok uber terus yo bingung kok iso. Ya rumangsamu kok nyanyi sing apik, nembang sing apik. Nembang sing apik. Padha nelongso. Jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Kerja dadi sopir. Nek kerja kudu mampir. Sopir becak. Nyambut gawe kanggo anak. Sopir bemo. Nyambut gawe kanggo bojo. Sopir taksi. Susu klemir diremeti. Ya Allah. Oh, kok parah ya kok mesti. Sopir taksi kok iso. Konotasimu pikiranmu ki elek parah. Kok iso elek mas. Tegese susu klemir diremeti lah ku kerja ki ning Boyolali. Kowe dadi tukang meres susu jaran. Oh dadi diperes bendino. Heeh. Kuwi diperes bendino ngantek klemir dadi susu klemir diremeti. Cepodo nelongso. Jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Iwak wedhus ambune arus. Iwak celeng dipangan yo ora keneng. Iwak sapi iku makanan bergizi. Iwak babi sirikane para santri. Panganan apa iku najis muga ladoh. Panganan apa iku najis muga ladoh.
Kok mesti enak, kok mesti tak kowe, kok mesti piye? Lah ngono kuwi tiba-tiba ngono kuwi. Lho, lah aku lho kowe penak. Tah, piye tah? Lah iya, panganan apa? Ku najis muga lada. Panganan apa? Ku najis muga lada. Nibo barang iben apa? Jaluk tambahan apa piye we? Ngerti dalane munggah mudhun ngono, dreceke ra umum kok iso. Jire ben lucu. Rumahmu kok iso. Rumangsaku. Iki nek cah cilik-cilik lho. Adik-adik yang baru saja sekolah. Bisa we lagu cah cilik. Lagune apa? IN ini dibaca ini. I B U bu dibaca ibu. B U bu D I D dibaca budi. Nek diwaca kabeh ibu di bubuti. Alah. Lah brodol kape mbokmu mbok bubuti. Lah piye pitik ngono piye? IN ini dibaca ini I B U bu dibaca ibu B U bu D I D dibaca budi nek diwaca kabeh ini nggone mbokku ayo dibubuti ini ibu budi ini ibu budi aka iki dibaca aki iki wong kok iso i ika iki ika iki dibaca ika iki dibaca iki aka uku dibaca aku as usu dibaca asu nek diwaca kabeh aku iki asu bisa to bisa bener kowe yang ngono kuwi kok piye to aka uku dibaca aku ika iki dibaca iki as usu dibaca asu nek diwaca kabeh aku iki asu ta iki. Berarti ya ora kutho asune. Lah sapa? Kowe bareng ya asu. Lah kok iso? Ngerti ya kowe asu kok mbok jak teko kene. Eh, kowe mbok jak ngomongan. Nek ngono ya gak aku karo kowe tok. Sapa? Iki barang. Lah kok iso? Lah ngerti asu wak digameli. Nek kene iki ya ora iki tok. Sapa? Iki penonton kabeh iki. Oh, muni ya, muni ya. Mudun dihantem wong akeh kowe kok. Makane penonton iki wonge apik kabeh bijaksana ngerti asu rene diparani terus kon kerja. Rumangsaku iki ora. Wong kene rumangsaku iki apik-apik. Lho, hebat sopan-sopan. Sopan-sopan. Sing cowok yo ganteng-ganteng. Cewek yo ayu-ayu delok iki kaya mantan pacarku lho sing arep dhewe. Sing nganggo jilbab. Nganggo jilbab ireng terus kuwi sing jilbab ireng masalah. Piye? Nek mesem ketok manis, untune gingsel, Mas. Wong wedok nek untune gingsel nek mesem ketok manis. Padha karo bojomu. Lho iya to. Sak cangkem gingsel kabeh eko celuk kae ngono mrongos. Lah iya mrongos. Lah bojomu ngising-ngisini kok. Piye? Wayah salat Id ndek mben. Arek salat Id bingung gak enek sajadah. Lah pas sujud ngisor lak karpet. Pas sujud lah kok untune nyantol karpet. Bareng ngadek karpete ketut geger wong sak desa enek wong mangan karpet tapi najan merongos nih dadi lagu lho. Lah apa lagu merongos apa? Enek merongosong berbunyi nyaring tong kosong merongosong aku bisa ngerti enek bocah cantik-cantik jilbaban ngene iki. Iya. Wah anakku nang omah ya tak nggone jilbab. Lho hebat no tenan tapi bojoku iso nesu-nesu karo aku. Lho anak nganggo jilbab pak bojomu nesu lho. Nesu e. Lah nyapa? Bojoku anakku, anake dhewe aja dikene jilbab. Lho kuwi bener wong tuwa apa to kuwi? Lah nganggo jilbab gak apa-apa. Gak apa-apa to. Gak apa-apa. Bojoku nesu ora trimo. Lah kok iso nesu? Anakku lanang kok. Apa? Anakku lanang. Lanange dhisikne dul. Lah nek lanange wedokane ora enek cluk. Wong kok cengengesan iki lho penyanyi-penyanyi komplit-komplit. Iki dimanfaatkan satu persatu. Ya ora. Mulai sing dhisik, wih jan 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep. Sosis kuwi rumahsaku. Iki ya cara penyanyi iki nek cara buah. Sing sebelah kono. Apa buah? Melon super. Oh. Melon bunder gedhi tengahe jelarit-jelarit pecah biak nedudoe kotos-kotos. Wah, cat soger lho. Wong lanang lho terus langsung. Terus iki mbake iki sing klambine ireng, kebayake ireng. Iya. Sing bathuke kaya lapangan. Eh, kuwi ana paribasan. Apa? Silep godhong ganyong. Apa wi? Irunge mendele bathuke nono. Ae nek wis mudan-udanan aman lho wong nonong iki. Iya no. Lambe ra teles, irung ra teles. Sebabe apa? Enek terase dadi kan. Tur
batak awet urip wong ngono kuwi. Lah kok iso? Bawane metu sakdi-sakdi ya. Iki sing apa? Kebaya ireng. Iki cara buah. Buah apa? Semangka tanpa biji. Wis. Kulite ijo, jerone abang, abang. Kadek bijine nggo enek sitok jadil cilik sakmene lho. Antiku jeneng kowe gak biji jenenge nek nggon aku kuwi. Apa? Semangka tanpa biji ya iso iki. Lek lesi tak iki lho, di antara penyanyi papat sing paling kuru dhewe iki. Iya. Berbahagialah wong wedok awake kuru. Sebab wong wedok iki nek awake kuru, umure mesti dawa, nyawane mesti awet. Kok iso? Soale nyawane anggrek jabut nyawantol ning igo-igo ngono kan dadi rumasa malaikat ora kurang akal. Iki, iki sing sing kuru lambireng cara buah. Itu cara buah. Jelas paling tidak kuwi jeruk. Jeruk kuwecut. Dan kuwecut, kuwecut kali ya. Kuwecut. Lah sebelah iki, sebelah sing kuwi. Ya ampun. Goblok. Kari. Goblok. Aku ager kene iki ya aku ager. Aku roh wong wedok ayu-ayu niki tekan ngomah bojoku mentolo tak tekek kae. Wujuk yang tegak hubungannya karo penyanyi ini lho ngono lho mbah wayu-wayu aja. Nah ini cara buah apa? Tau eh? Tau buah apa lho? Cara buah salah salah ini ke sewepet tapi nyewereti ini modelnya kayak ini jobu atas jero jo atas jobu atas jero jo atas jepangnya nak keletuk keletuk eh tak ngomong ini namanya? Iya. Wah, si ampun. Pai. Roke kaya kurungan. Kurungan apa? Lho ana. Aku mlok. Roke kaya kurungan. Nek kurungane kaya ngono, aku pengen dadi manuk. Alah alah alah. Iso mlebune kurungane. Ya manuk semono ya gegeden nek kurungane cilik kok iso. Iki cara aku cah SMA, cah SMP. Kenalan karo ngene iki no. Sepatu ku tak kei kocok terus tak kene. Oh ijo mbak e. Eh, penyanyi, penyanyi. Tak sekolah-sekolah biyen nang sekolahno kene-kene sepatune dikei kocok terus nyedhaki kancane terus yeah. Kene. Katoke abang. Wedhiane tak perkosa kok. Ngawur. Perkosa wong dihukum nah kowe kok. Gak usah kenalan lho. Kurang piye ning Hongkong sasi. Inje, selamat malam Cak Yudo. Selamat malam. Inje. Malam aja. Apa? Iki petuk wong ayu omongane malih nyapa? Aku arep petuk wong ayu malih goblok kok. Lah jajal ta. Guyu ta. Iya iya, kodene ketok aku no. Yen nyawang wajahmu lan dhek kudu mutah dadi. Masa enek rayok kemidon ngono. Bintang. Mbak. Duh. Apa ta? Aja ngono. Akhlakul karimah. Iya ya, Mas. Udan negara dienggo ya, ya, sopan santun agemane bangsa Jawa ora? Iya ya, Mas. Aido niraimu. Iya ya, ya. Duh. Aku rak wis ngomong. Mas. Pancasila ada 5. Undang-undang dasar 45. Jowo ora? Iya, Mas. Butir-butir Pancasila. Betul, betul. IN ini. Ya ya wis wis. Mbak. Ya ampun. Dah. Apa? Aja ngono kuwi. Isin aku. Ya sak ngalah, tak ngalah. Mangsamu kok. Iya, iya, iya. Mbak. Injih, Mas. Wis nek wis. Aja ngono kuwi. Aja mbok ngelakne. Sing anakne sapa? Aku nang kene ae. Ora mbok ngelakno. Ora. Ngelakno. Duh, ngono ngesan iki, Mbak. Injih. Nyamana? Namanya. Ya, namanya. Mananya? Aduh, tak warai. Nya. Namanya. Nyamana? Namanya siapa, Pak?
Reni Arista, Cak. Siapa? Reni Arista. Iya. Rumahnya di mana? Sini aja. Oh, sini aja. Iya. Kok so guyu lah. Anu, Mbak Aza, bapak kamu penjual bakso ya? Kok tahu, Mas? Ya, karena kamu telah mementoli hatiku. Iya. Mbak Arista, iya. Bapak kamu penjual mie ayam ya? Iya. Ya karena kamu telah mengecerot-ngecerot di caos di hatiku. Mbak? Ya! Wow! Urung aku lagi mbak trok. Iya, Cak. Lagi mbak trok emang mak petutuk kone kone. Mbak? Iya, Cak. Bapaknya sudah meninggal ya? Loh? Didoni tenan niku. Bapak iki urip sehat meger-meger iso. Lah piye to? Ya bapak kamu apa ngono lho? Lho, karena telah mengubur hatinya di hatiku. Kapal api, kapal udara. Kapal selam bukan kitiran. Bukan family, bukan saudara. Siang malam jadi pikiran. Lah ngono lho, ngrayu wong wedok iki nganggo ngono kuwi. Di sana gunung, di sini gunung. Apa kuwi? Di tengah-tengah juga gunung. Masuk aku ning ndi? Ya aku arep manggon endi? Lah ya gunung kabeh aku ra kumanan gono. Di sini gunung, di sana gunung, di tengah-tengah ada gunung. Lah ya aku yo endi iki kok? Nek gunung tok. Di sini gunung, di sana gunung. Jangan. Jangan. Kok iso? Ini dilindungi badan hukum jenenge BH. Wong kok cengengesan iki. Eh kuwi ngono 4 sehat 5 sempurna. Bergizi langsung lep. Yeah, yeah. Susu. Bagaimana kalau kita nyanyi duet, Mbak? Iya, boleh. Apakah kita lagunya duet? Saya paling suka lagunya Bang Haji Roma Irama yang lagunya Tianu keri-keri, Tianu. Tianu keri-keri. Piano mari main. Piano mari main. Pak guru yang celenot apa namanya? Aduh. Pak guru, not ini apa namanya? Teng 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 teng. Mi dekem tak dekemi. Mi bojomu rede mi. Arep dekemi yudo lho. Wah enggak bisa. Kita duet ya, Mbak ya. Bagaimana kalau lagunya Cinta Tak Terpisahkan? Bisa apa enggak? Dudina gandul-gandul tekku. Gandulane ngati. Kowe kudu kleru wek. Salah terus. Bisa kah? Apa? Apa lagu kerinduan? Kerinduan mungkin. Kerinduan bisa. Ya, kerinduan ya. Oke, cacak. Kerinduan. Cak, kayak ngene karo baribasan. Pring kuning mangklung ning kali. Lencir kuning merak ati. Sapa wonge gak pengen ngetok? Sapa wonge sing ra pengen melok? Masuk. Iya, Jan, jan modelnya itu kayak ranginan. Modelnya sepeda jengki, setire cendak, dawa sedele. Modelnya perawan saiki, roke cendak, ketok sedele. Ngetan klinik sambi robyong. Apa kuwi? Tukang suntik demek ibokong. Tunak yaitun. Apa? Metune penak bayare getun. Wong uyuh, wong uyuh. Iya, iya. Neng batu liwat dampet. Apa wi? Kita emblebu tiba-tiba dikempet. Serandal capek didubaknya. Apa? Manggonen celepet abune raina. Apa kuwi? Kelek, kelek. Baiklah, bapak-bapak ibu-ibu hadirin sekalian. Kita akan tampilkan Mbak, siapa mau jenenge? Reni Arista. Mbak Reni Arista yang akan bernyanyi duet bersama artis ibu kota yaitu Blekok Moncrot. Eh, Mas. Eh, mosok artis ibu kota Blekok Moncrot. Lah jenengmu sapa? Roma Irama apa? Ora pantes iki pantes mi anu biskuit Roma. Lagunya Kerinduan. Yuk, cetos. Silakan duduk.